Nabilahul asmahul husna tu sabilahul akwan ilaiyu. Lu ngintip maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa pancen tradisi ini wong Purworejo nek pengajian pancen menek-menek ngoten niku nggih? Apa maneh sing nang ndukure omah ngono iku ya Allah. Kok cenake lho nggo ambek sembojong. Mboten napa-napa, sing penting sareng-sareng budal niat ngaji ngoten nggih? Sampun kawit jam pinten jenengan wau mriki? Hah? Masya Allah, madosi sinten jenengan isu-isu rene. Ben oleh lungguh ngarep ngoten nggih. Lah sakniki nek sampun lungguh ngarep lega napa mboten? Nggih pun, lek ngoten salami kula dijawab nggih. Mugi-mugi sing jawab salam pinaringan rezekine lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados kenapa seringkali nek kula pengajian ngelingno jawab salam niku penting? Amergi tenggene salam itu ada yang namanya doa. Wonten sing asmone donga. Ngoten nggih? Salam itu bukan hanya sekedar salam mawon mboten, sapaan nyopo mboten. Tenggene salam itu ada yang namanya doa. Nek ana wong ngucap salam tenggene jenengan berarti lagi ndungakne jenengan. Nek kula ngucap salam berarti kula ndungakne jenengan, jenengan jawab jenengan ndungakne kula. Ngoten nggih? Paham? Mangkane aja sembarangan nek wonten tiyang nyapa kok damel salam jenengan jawab salami saling mendoakan. Jenengan nek kepanggih kali tanggane, kepanggih kali kancane, nek saged ngucap salam. Biasane kan ibu-ibu ngeten. Eh! Biasane. Biasane kan ngoten, nggih to? Nek kepanggih kali kancane ora salam. Eh! Teko ndi? Oke, jujur mawon nggih, Bu. Kula asline Jawa Timur, Surabaya. Griyane kula Surabaya, Jawa Timur. Kula nek ningali jenengan wau ingkang sambutan, ingkang MC, jujur mawon nek ningali bahasane kula mboten paham. Dados jenengan sanjang napa niku kula mboten paham amargi nggih kealusen. Dados kula dari awal nyuwun agungipun pangapunten rumiyin bek menawi mangke basane kula kok ternyata napa nggih keprocot semrap keprocot mboten? Keprocot itu apa ya? Keceplosan. Kok mangke nek basane kula radi keprocot atau keceplosan damel basa-basa kasar, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Ngaten nggih? Kula nek dikengken ngomong kados MC, kados sing sambutan wau nggih mboten saged, Bu. Kula mirengaken mawon nggih mboten paham. Tapi nek kula basane ngeten iki jenengan paham napa mboten? Paham nggih? Dados tenggene salam itu ada yang namanya degan-degan. Mboten niku ndelok degan niku lho damel kula ta niku. Nggih, monggo paringi dalan niku ngombe niku kula teko iku. Ayo, ayo cepetan. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, monggo. Paringi dalan niku ngombe kula niku. Haus, nggih haus kula. Mboten nggih rada heran, maksudnya biasanya mbuh ana opone ngono ternyata mek kosongan. Kene kene kene. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Berarti tenggane mriki pancen ngombene tekone keri ngoten niku nggih. Ingkang kepanasan kaula imutaken jenengan sabar nggih. Amargi semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, maka semakin besar pula pahalanya. Maka di antara sing gak kepanasan ambek sing kepanasan pahalae gede pundi? Sing ora panas-panas ambek sing panas-panas pahalae gede pundi? Padha. Ternyata tenggene nisor mriku nggih wonten tiyang nggih. Napa niku asmane nek menisor ngoten niku? Cobilah kula mriku amit nggih nyuwun sewu. Weh, assalamualaikum. Ketinggal kula mboten? Nggih, nggih kali ngintip-ngintip ngoten niku nggih. Nggih pun mboten napa-napa. Dados tenggene salam ada yang namanya doa. Assalamu utawi keselamatan. Adapun keselamatan iku tetep iku alaikum, iku tetep ing ngatasé sira kabeh. Jadi assalamualaikum, semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Artine niku ngoten. Maka kula ndungakne jenengan selamat, jenengan ndungakne kula selamat. Nyaut. Kula ndungakne jenengan selamat, jenengan ndungakne kula selamat. Sing jawab selamat tak ndungakno putrane salih-salihah. Kula ndungakne jenengan selamat, jenengan ndungakne kula selamat. Makane beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge selamat. Soale diapa-apa no tetep selamat. Tiba selamat. Jerungup selamat. Kesandung wong ancen jenenge. Orang zaman dulu itu memberikan nama anaknya itu dipadosi sing artine api. Karena apa? Berharap bisa jadi doa. Kok ana wong tuwa jenengi anake selamat, berharap setiap langkah anaknya diberikan keselamatan. Wong jaman biyen nek jenengi anake, contoh ana wong tuwa jenengi anake Hafiz, kepengin anake iso apal Al-Qur'an. Ana wong tuwa jenengi anake Nabil. Nabil niku artine cerdas. Berarti berharap anake dadi lare sing cerdas. Dados tiang zaman biyen bahkan sampai zaman sakniki pun tiang-tiang niku jenengi anake berharap bisa jadi doa. Ngoten nggih? Tapi nek wong zaman biyen kadang-kadang gak patek semerap basa gak patek. Gak patek niku mboten pati. Apa ya? Mboten patiyo. Napa? Sepiro. Rodok bingung nggih. Ngoten lah pokoke. Dados tiyang biyen niku gak pati ningali artine. Malah kadang-kadang wong jaman biyen niku nek jenengi anake gampang ditingali wetone, semerap weton. Weton niku kaya kliwon. Paing, ngoten niku. Dadi anake misale lahire wetone pon dijenengi poniman. Lahire legiman. Lahire wagiman. Nggih gampang mawon tiyang jaman biyen. Lek tiyang jaman sakniki kan mboten. Jaman sakniki niku tomote bulan. Lahire April, Aprilia. Lahire Agustus, Agustina. Nek lahire Mei, Meono. Masya Allah repot mawon mboten usah. Anggur to niki? Kok lho tomat. Niki anggur nggih. Buah napa niki? Anggur to nggih. Gedhe-gedhe anggure. Dados nek wonten salam dijawab nggih. Monggo sak derenge kula jangkepne salame dados tiga.
Kula cek semangate rumiyin sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Ngeten sik Mas sabar. Jawabane sallu ale napa Bu? Nah, kula nek nyanyi ngeten iki teng pundi-pundi pasti jawabane sing semangat. Sallu ale ngoten biasane. Nah, tiyang mriki nggih semangat nggih. Terus makin nek kula sanjang ad-dinu lana wal haqqu lana. Ha nah, ngoten, jawabane ngoten. Coba tak cek rumiyin sebelah mriki. Sallu ale. Sebelah mriki sallu ale. Menang iki. Aja diewang gawe mic. Sallu ale ne. Sallu ale ne mangke ben. Sallu alaihi mangke biyen tiang-tiang mawon ngoten nggih. Niki sing bagian backing-i mangke. Ayo, kula cek rumiyin sebelah mriki. Sallu alaihi. Mriki sallu alaihi. Oh menang iki. Coba coba sing mburi sing mburi. Sallu alaihi. Pancene paling tiang mriki niku kalem-kalem nggih. Ya Allah, kula terbiasa ngaos tenggene Jawa Timur wonge koyo jaranan kabeh. Nang kene dadak kualem-kalem. Mangke jawabane sallu alaihi ngaten nggih. Ayo, ad-dinu lana wal haqqu lana. Ayo. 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 Ayo, ad-din niki grup napa asmane? Santri koyok tahu kepireng kul. Nate ngiringi kula nggih. Dereng lagi niki. Pantes koyok ora tau ndelok wong ayu. Ayo, monggo diringi. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal 'adlu lana wal kullu Islam lana dinan wa jami'ul kaun lana watana ad-dinu lana wal haqqu monggo wal 'adlu lana wal kullu yo Allah al-Islam lana dinan wa jami'ul kauni lana watana. Yo enak sampean Mas. Larang. Sameren Mbak. Monggo. Sepindah malih. Ngapunten, tiang Purworejo sing estri ya Allah, cek alus-aluse ndelok sing lanang ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyudhhirahu 'alal dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh, pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi,
kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa. Desa Pundi, napa-napa? Gali Jambe. Gali. Iya ya kali. Ingkang kawula hormati, kawula takdimi ugi para alim ulama, bapak-bapak kiai, wabil khusus bapak kiai Tasdik, bapak kiai Ridwan, bapak kiai Haji Masruri, bapak kiai Ismail, bapak kiai Dalbiri. Ingkang kawula hormati Forkopimcam Kecamatan Bener. Bener. Langge bener. Sopo mau ngomong bener? Kecamatan Bener. Bener. Langge bener to? Sopo? Ingkang kawula hormati nanti ya sayang ya, nek main itu nanti ya, soalnya nek sampean muni saiki kaya ambune kaya unine mau ngentut. Ingkang kawula hormati Kapolsek Kecamatan Bener dan Ramil Kecamatan Bener, Bapak Kepala Desa Kalijambe, Bapak Yanto Singgih Prasetyo beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Sendang Sari, ingkang kawula hormati Ketua Ranting, Ketua NU Ranting Desa Kalijambe, Ketua Muslimat Desa Kalijambe, Ketua Fatayat Desa Kalijambe, Ansor Banser sedoyo ingkang tumut hadir sak menika. Pertama yang paling utama alhamdulillah kula njenengan saged kepanggih, yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Iki insyaallah sehat sedoyo nggih. Sehat alhamdulillah, jasmani sehat. Jenengan biasane nek pengajian ngeten iki dilut napa suwi? Suwi. Nek suwi jenengan kudu semangat nggih. Jasmani sehat. Sehat. Jasmani sehat. Rohani sehat. Dompete sehat gak sehat tetap ngucap alhamdulillah. Alhamdulillah saged budal ngaos Purworejo raboso. Budal ngaji. Kula mencocokkan tradisi di sini dulu, ngapunten sangat biasane. Nek jenengan pengaosane mulai yamenten biasane buyare jam pinten? Ayo dijawab, buyare jam pinten biasane? Hah? Kok iso jam gangsal lho. Jam pinten? Ngeten, biasane penceramah mriki nek ceramah biasane diluk napa suwi? Oh, biasane suwi nggih. Lah ngoten iku biasane penceramah mriki lenggah napa ngadeg? Ayo coba dijawab sing kompak, lenggah napa ngadeg? Ngadeg. Berarti niki kula ngadeg. Berarti suwi ambek ngadeg. Nggih, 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 nggih. Ngoten niku biasa napa oh, kirang mundur? Mboten ketinggal nek mboten ngadeg. Ngeten mboten ketinggal. Oh, mboten ketinggal. Ya Allah, ya Allah. Kula jak ngucap alhamdulillah rumiyin mboten napa-napa meskipun kula ngadeg kula mboten napa-napa aman mawon selagi jenengan semangat. Tapi nek kula ngomong kok jenengan gak semangat ditakoni jasmani sehat? Sehat. Rohani sehat? Sehat. Nggih kula mboten kiyat Bu ate ngadeg. Kula kuat ngadeg biasane kula ngomong nggih mboten kerasa suwine nek misale jenengan semangat. Jasmani sehat? Rohani sehat? Mugi-mugi sing hadir tenggane mriki sehat sedaya. Kula jak sareng-sareng ngucap alhamdulillah alhamdulillahi rabbil
alamin. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampun kenal kali kula? Nggih, kula kenalan rumiyin. Niki keberapa kali kula adike wis kenal. Ngeten, kula keberapa kali tenggane mriki? Lho. Mboten, mosok lagi pisan. Lagi pisan iki mriki. Nggih niki. Berarti jenengan lagi iki kepanggih kula. Walah. Nggih pun kula kenalan rumiyin, nek sing dereng kenal kula kenalan rumiyin, asmane kula Umi. Umi. Boten, asmane kula pancen Umi. Umi niku memang nama saya dari kecil. Dados boten tiyang kan biasane salah paham nek ningali asmane kula. Apa ya? Tiyang kan biasane salah paham nek ningali asmane kula Umi Laila niku dikirakno niku Umi Laila. Dadi umine niku kaya umi-umi ngoten lho. Sanes, Umi itu nama asli saya. Dados dari kecil kula timbali Dek Umi, Mbak Umi, ngoten niku. Dados bukan Umi ya. Dadi nama asmane kula niku mboten Umi, pakai K mboten. Asmane kula niku Umi tok. Lho gak ngono maksude. Mboten, maksude niku Umi mawon. Mboten, maksude niku Umi gak pakai K. Iya sak karep lah. Dados asmane kula pancen Umi. Biasane nek nimbali kula rencange kula Mbak Umi, Dek Umi, nggih ngoten niku. Cuman kula nderek tanglet nggih, biasane wonten mboten sing ningali kula tenggene YouTube. Ha, ningali wonten nggih? Ngeten Bu. Kula nderek tanglet rumiyin, jenengan budal mriki wau niate ngaji napa nyawang? Sing niate ngaji, niate jenengan sampun bener. Sing niate nyawang, sudah saya pastikan jenengan pasti akan kecewa. Kenapa kecewa? Umi Laila sing jenengan bayang no awake gede dukur, ternyata mboten apa-apa. Sing penting kula jenengan niate saya sedoyo. Ngeten nggih? Ngaji isu. Alhamdulillah. Sing muni lillah tak dungakno duwite tambah akeh. Ngaji isu. Alhamdulillah. Ketoro mata duitan kabeh. Ngaji sampe jam 8. Jenengan nate gak sembayang. Semerat jam 8. 8 niku artine 8. Nek tenggene mriki 8 napa? Hah? 8 sami. Oleh ilmu alhamdulillah. Sirae ngeluh. Lan jenengan pengajian sampai jam 8 apa sirae gak ngelu. Dados ngeten para bapak, para ibu, kalau jenengan biasa lihat saya tenggene YouTube, pasti jenengan tahu bahwa setiap kula mulai pengajian selalu diawali dengan bacaan sholawat. Yang di mana khusus sholawat pembuka ini kula mboten diiringi kalih grup, mboten dibackingi kalih backing vokal. Khusus sholawat ini fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Jenengan sing bagian mau sholawat mangke gantos-gantosan kalih kula. Ngoten nggih? Mas, jenengan estu mboten nate ngiringi kula ta? Kok kula kadose nate kepanggih sing rambuté dawa niki nggih? Oh, artis. Masya Allah. Nggih, ketinggal. Nggih, nggih pun. Estu temen ta, Mas? Sidoarjo.
Jenengan Sidoarjo. Masya Allah, ki podo Jawa Timuran. Kok wajahnya gak meyakinkan ngono. Monggo, monggo, mau salawat sarang-sarang ingkang khusyuk hikmat. Monggo, sholu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ala salatullah ilahi salimil umma min ومن هم ومن هم بأهل البلد يا الله مغا mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit diparingi sehat, sing sehat ditambah sehat, sing sugih ditambah sugih, sing melarat insyaallah nyusul tambah sugih, sing gadah hutang mugi-mugi lunas utange, sing boten gadah hutang mulai pengajian gampang oleh hutangan. Kok iso muni amin niku lho. Terus bagaimanapun kondisinya tetap ngucap sholawat, tetap ngucap alhamdulillah. Terus ngeten, acara pagi hari ini memperingati tahun baru Islam, memperingati tahun baru Hijriah. Biasanya nek tiang Jawa munine nopo Muharroman. Teng mriki nopo? Suronan. Oh, tenggene mriki basane suronan. Tenggene mriki ngapak napa mboten nggih? Mboten nggih, berarti kan basane sami mawon to nggih? Purworejo karo Surabaya niku kadose basane nggih meh-meh sami. Cuman nek Purworejo niku kasar, nek Surabaya alus. Dados pangapunten sanget, sakniki adalah peringatan tahun baru Hijriah, nek wong Jawa ngarani suronan. Perlu diketahui bahwa sakniki lare-lare niku roto-roto gak ngerti kapan tahun baru nih wong Islam dewe. Mangkane anane ana acara kados ngeten niku damel pepeling, damel pengingat, lare-lare cek ngerti, arek-arek cek semerap. Soale jangankan tahun baru Hijriah, bulan-bulane wong Islam mawon kadang-kadang lare-lare niku gak apal. Ayo nggih napa mboten? Jenengan apal napa mboten kira-kira? Apal nggih? Ayo coba bareng-bareng. Muharram. So, ayo bareng-bareng. Muharram. Safar, Rabiul. Rabiul. Jumadil. Jumadil. Rajab. Hah? Apa iku mau? Roh. Kok apa?
apa kok luah-luah ngono iku? Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulgembul. Wong dikongkon muni bareng-bareng kok dadak luah-luah. Oh, ruah. Oh, niku basa Jawa nggih? Oh, coba-coba saniki ndamel basa Jawa, ayo. Sura. Apa iku mau? Oh, ternyata nek basa Jawa jenengan luwih hafal. Mboten napa-napa. Wau wow, kula jak Muharram, Safar rapati hafal. Saiki dadakno basa Jawa hafal. Sura, Safar, mulut dadi. Mboten napa-napa. Sing penting ngerti. Lah lare-lare sakniki kan mboten ngerti. Bulan-bulan kados ngoten lho arek-arek gak pati apal. Kula biyen ngapalne bulan-bulan Hijriyah itu kelas 3. Dados tenggene pondok niku wonten diuruki mele. Sampeyan kepengene sing pundi, sing Muharram, Safar, Rabiul Awal, apa sing Jawonan? Nek Jawonan kados jenengan niku wau Suro, Sapar, Mulud, Boten Mulud, Medelawal, Medelahir. Ngoten nek kula ngoten niku mboten saged. Kula sagete Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Awal. Mboten napa-napa. Sing penting ngerti, sing penting paham. Nek lare sakniki kan gak apal. Biasanya arek sakniki semerape mek napa? Idul Fitri ambek Idul Adha, riyoyo ambek riyoyo besar. Nek Surabaya ngarani riyoyo besar. Nek tiang mriki napa? Besar sami nggih. Riyoyo besar soalnya arek-arek niku apal biasanya ana kurbanan. Kalau wingi jenengan kurban napa mboten? Oh, kurban nggih. Masya Allah, kurban napa? Ya nek kurban perasaan ae aku ya iso. Ngoten niku pas wayahe kurbanan kan kathah ingkang pindah haji. Jenengan kepengin napa mboten budal haji? Coba sing dereng nate budal haji angkat tangan. Loh, ngeten. Kita tidak tahu rezeki datangnya dari mana saja, leres nggih? Kula nek menghajikan orang kadose mboten saged, soale di samping antrine nggih lami, biaya nggih lebih mahal. Saniki antrine pinten tahun, Bu? Haji sekarang antrinya berapa tahun? Teman saya kemarin sepantaran kula ambil porsi haji dapat antri 28 tahun. Rencang kula. Kula sanjang, suwi banget yo, 18, 28 tahun antri ini. Rencang kula jawab, loh 28 tahun iku hitungane siti. Saiki ku antri ini 30 sampai 40 tahun. Loh iya ta? Iya. Coba jenengan bayang nih, bayangkan saja. Jenengan sekarang daftar haji, antri ini elek-elekan 40 tahun. Jenengan sakniki umure 60 tahun, suwidak berarti jenengan budal umur 100. Umur 100 jenengan nembe budal. Lage budal. Mbah budal nang ndi? Sapa muni nang kuburan niku? Mboten, sing penting kudu yakin rumiyin. Ngoten nggih, Bu, nggih? Lah, maka acara Muharraman seperti ini damel pepeling, damel pengingat. Jenengan bayangkan saja, acara kados ngeten, jenengan sing biasane gak pernah kumpul-kumpul, sakniki kumpul. Mangkane jenengan niate kudu bener, sebab innamal a'malu bin niat. Segala sesuatu tergantung pada niat. Ana wong budal nang pengajian, niate ngaji tok, nggih oleh ganjarane ngaji tok. Tapi nek jenengan budal meriki, niat ngaji, niat silaturahim, niat nyeneng no sing ngundang, niat jajan. Oh, nek ngaten iki sing jenengan doleki jajan nggih. Niate dobel-dobel pahalae pole dobel, lenggah tok sak dilu ganjarane padha karo wong sing sembayang 1000 rakaat. Julu suka saatan fitola bil ilmi khairum min alfirok atin. Longgone wong sesaat nang majelis ilmu pahalanya sama seperti sholat sewu roh.
rakaat. Jenengan pernah mboten sholat sewu rakaat? Dereng. Mantun ngeten mari pengajian dicoba nggih. Coba sholat sewu rakaat. Kinten-kinten kuat napa mboten? Nek mboten kiat carane gampang padus amalan yang pahalanya sama seperti sholat sewu rakaat. Budal ngaji. Budal ngaos. Econe wong Islam niku pripun? Setiap amalan yang kita lakukan kepengin pahalae turah-turah, carane kudu semerap fadilae. Contoh, misal aku tak budal ngaji, pahalane koyok sembayang sewu rakaat. Kula kepengin sedekah neng, tapi kula mboten gadah yatra. Apa ada amalan yang bisa dilakukan yang pahalanya sama seperti sedekah? Ada. Dados riyen niku wonten sahabat Nabi sowan tenggene nak Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. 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 Jeng Nabi, kula badhe tanglet. Saya mau tanya Jeng Nabi, nopo? Kula badhe sambat. Teng mriki sambat nopo? Sambat itu ngresula. Jeng Nabi, kula niki diapa-apakno kalah kali wong sugih. Lah pripun niku maksude? Wong sugih niku lho, diapa-apakno kula kalah kali wong sugih. Katanya Allah tidak melihat dari harta, katanya Allah tidak melihat dari dunianya, tapi melihat dari ketakwaannya. Tapi kula nek kali wong sugih jelas kalah. Lah lan napa? Kula salat, wong sugih saged salat. Kula ngaji, wong sugih saged ngaji. Kula poso, wong soge saged poso. Tapi wong soge sodako, kula mboten saged sodako. Soale kula melarat. Temeriki bosone melarat nopo? Kere. Kere niku kasar nopo halus? Kasar. Jarene bosone wong Purworejo halus. Yok no ah kismin melarat kere. Sik coba sebu ayo perbandingan bahasa kali Surabaya. Nek Surabaya mboten wonten basa kere, ngoten mboten wonten. Wontene nggih miskin, gak duwe ngoten. Lek Purworejo ngoten iku nggih kekasaran kados ngoten iku cecobi-cobi-cobi kula nderek tanglet. Basane mulut tenggene mriki napa? Sapa muni cangkem iku mau? Lisan. Masyaallah nang kene basane lisan. Ya Allah, berarti biasanya jenengan nek ngomong tenggene tanggane, "He awas lisanmu." Ngapain? Gak percaya aku mangane. Ayo apa biasanya bahasa sehari-harinya napa? Lambe, aja cangkem. Lambe, lambe nggih. Coba lambe niku kasar nopalus. Kasar. Teng Surabaya gak ono basa lambe kaya ngono kasar. Teng Surabaya ono e congor. Congore sapi. Pun lajeng. Wong melarat niki wau sambat tenggene Kanjeng Nabi. Kula diapa-apakno kalah kali wong sogeh. Kula kepengin sedekah, kula mboten saged sedekah. Padahal semua amalan yang saya lakukan wong sogeh iso nglakoni. Wong sogeh nglakoni sedekah kula mboten saged. Soale kula gak duwe du. Gak duwe du. Akhirnya Kanjeng Nabi jawab nopo, jangan menilai sesuatu hanya tentang dunianya saja, hanya tentang materi saja. Ningali sesuatu sampai doleki amalan, sing amalan niku mau pahalane sami koyok sodako. Nopo niku Kanjeng Nabi, maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Subhanallah, walhamdulillah, walah. Subhanallah wala apa-apa
opo diringi ke? Ya coba. Subha. Ayo. Seopo sabar-sabar. Ora dikongkon ngiringi, dikongkon ora diringi. Ayo, subhanallah walhamdulillah. Ha illallah. Sub Allah. Allah Allah. Ya Allah Allah. Ya Allah. Maka subhanallah walhamdulillah wala Allah apa mboten? Ya Allah, niku wis disawer apa urung karo mbake? Dereng. Dereng niki kan vokale ana papat. Sing suara siji sapa? Subhanallah sinten? Sinten? Niku. Nggih, suara siji kaya 100. Hah? Oh, sampun. Nggih mboten napa-napa tambahi, Mbak. Suara siji kaya 100. Suara loro sapa? Sinten jenengan? Oh, belakang. Justru suara lorone belakang. Ya Allah, kayak 200. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilah. Niku. Ha, saiki oh, ya dites saya coba. Subhanallah, walhamdulillah. Oh, ya iki. Suara telune sapa? Loh, suarane jenengan gean. Loh. Copi jenengan. Subhanallah walhamdulillah. Oh iki lorone iki. Loro, sampean telu. Ya iki suara loro 200. Suara telune 300. Nggih ditambahi mangke dikumpulne mawon. Lho Bu, angel lho Bu ngono kuwi. Gak kabeh wong iso. Paduan ngoten iku lho. Nek padu tenggene Surabaya niku tukaran. Nek tenggene mriki padu napa? Sami, mboten padu-padu kados ngoten niku nggih angel kae, Mbak. Wis poro. Wis mari. Shallu ala Nabi Muhammad. Maos ngoten tok, maca kados ngoten mawon niku pahalane sami kados sedekah. Tapi jangan dibuat alasan jenengan gak gelem sodako mengko jenengan sampun semerap. Oh ternyata maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar niku ternyata pahalanya sama seperti sodako. Akhirnya budal nang masjid marani kota infak ras sodako malah muni subhanallah walhamdulillah. Mboten kados ngoten. Maksude pripun nek pancen wis bener-bener gak mampu, ra duwe dhuwit, kepengin oleh pahalae sedekah, maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Do you understand? Yes. Jawabane yes nggih. Ayo do you understand? Paham gak paham pokoke muni yes. Dados cek koyok-koyok pinter bahasa Inggris ngoten niku lho nggih. Nggih Bu nggih. Ah, dados pados amalan yang pahalanya sama seperti sing jenengan karepne. Budal ngaji koyok ngene pahalane padha karo wong sing sembahyang 1000 rakaat. Ternyata pahalane wong budal ngaji niku turah-turah, kuwatah. Budal ngaji kados ngeten, napa malih melampah, jenengan mau bidal mriki numpak napa? Melak, ha? Jauh. Loh, memangnya saking pundi sing niki? Wonosobo. Wonosobo saking mriki celak napa tebe? Tebe, numpak pesawat sampean, Mbak.
Napa malih tebe nek omahe coba dihitung sing omahe mriki-mriki mawon. Sak jangkahan tok. Sret, misal budale melampah. Sak jangkahan sret niki oleh omah gedong nanggone swarga. Amin. Halo. Sak jangkah oleh omah gedong nanggone swarga. Mboten urusan masih tenggene meriki kok ternyata omah gedong wis oleh nanggone swarga budal meriki sak jangkahan limang omah gedong nanggone kene dadak merem tenggene meriki dadak turu tetep oleh omah gedong apa mana turune ambek ngiler-ngiler tambah tingkat gedonge budal ngaji sak jangkahan ganjarane omah gedong nok suwarga iku panggonane ngaji tok koyo ngene iki nek diniati ngaji tapi ngeten Bu kadang tiang niku salah paham memaknai ngaji itu berbeda-beda maksudnya pripun ngaji niku modele nggih beda-beda ana sing ngaji modele kitab. Nah, alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi tetep keduwe Allah. Ngoten iku wonten. Ana sing ngaji modele ngaji Al-Qur'an, darusan. Terus ngeten iki nek kados ngeten omong-omongan mek mirengaken kados ngeten napa saged diarani ngaji? Saged. Tapi metodenya lebih enteng. Jenengan meriki wau abot napa enteng? Enteng mergo napa? Mergo gak ate mi ker kari lenggah tok mirengaken. Lho, ngeten iki napa diarani ngaji? Ngaji, cuman lebih enteng tapi tetep ana ilmune. Do you understand? Wis pinter to? Bahasa Inggris saya wis pinter njenengan. Selain diniati ngaji, selain diniati kumpul-kumpul silaturahim, diniati tabarukan, golek barokah nanggone wong alim, golek barokah nanggone kiai. Ngapunten sanget Bu, jenengan kempal tenggene meriki, lenggah kados ngeten, kok dadak kumpul kalih para kiai, kumpul kalih kiai Tasdik, kiai Ridwan, kiai Haji Mas Ruri, Ismail Daldiri, sedoyo kiai kumpul tenggene meriki, jenengan sing lenggah, insyaallah angsal barokah. Amin. Allahumma kok katik wonten tiyang kok gak seneng kalih kiai ana uang kok benci kalih kiai naudzubillahi min dalik kanjeng nabi nek sanjang pripun sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha ada masa di mana nanti umatku dia akan jauh dari kiai gak seneng gombol ulama gak seneng karo wong ahli agama maka Allah akan turunkan ketiga musibah. Apa itu? Fayabtaliyahumullahu bitsalatsati balyatin. Musibah apa saja yang Allah berikan? Yang pertama, diparingi rezekine gak barokah. Jenengan purun napa mboten rezekine gak barokah? Boten. Kula yakin sing hadir tenggene mriki pasti kepengin rezekine barokah kabeh. Sebab ngeten Bu, rezeki gak barokah itu ciri-cirinya bagaimana? Ciri-cirinya seperti ini. Ana wong kok duwe penghasilan kathah akeh tapi rumangsa kurang terus. Sambat saged muni terus mboten? Saged nggih. Ayo coba kurang. Sambat. Gak ana cukupe. Dadi rumangsa kurang niku ciri-ciri rezeki gak barokah. Rizki sing barokah niku pripun sing titik akeh tetep disyukuri alhamdulillah. Soale kadang-kadang Bu ngapunten nyuwun sewu, wonten tiyang niku tukaran namung gara-gara masalah duit tok niku kathah kok nggih? Nggih. Coba biasane sing luwih seneng kalih duit niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Sing biasane gampang ngamukan nek gak nyekel duit niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bu, jenengan kan jumlahe luwih akeh. Ayo coba jawab bapak-bapak, ngoten nggih? Ayo tak baleni maneh. Sing biasane ngamuk-ngamuk perkara dhuwit niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bapak-bapak. Sing biasane gampang emosi nek gak nyekel dhuwit niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Ibu-ibu seneng duit? Seneng duit napa mboten? Seneng. Senengan pundi? Bojo napa duit?
soalnya kadang wong wedok niku gampang emosi nek gak nyekel dhuwit. Ayo nggih napa mboten? Ketara Bu, wayahe pengajian kados ngeten kula semerap iki ndhe sing nyekel dhuwit gak nyekel dhuwit iki. Biasane nek wong nyekel dhuwit niku sumringah. Nek ora nyekel dhuwit ku metutut, ora iso guyu blas. Wong ayu nyekel dhuwit tambah. Wong elek gak nyekel dhuwit tambah. Duduk aku sing ngomong. Tapi wong wedok niku pancane gampang emosian, emosian. Nek mboten nyekel dhuwit dadi ganas, dadi gampang muring-muring. Sampai biyen tenggene TV ana acara suami-suami takut gara-gara saking ganase wong wedok. Wong wedok niku gampang ngamuk-ngamuk. Apa maneh nek ora dikeki dhuwit, wah marah-marah. Kula ceritani. Biyen niku kula pengaosan nek area Jawa Timur, kula sepeda montoran kalih ayah kula. Jenengan semerap boten daerah Jawa Timur, Lamongan, Bojonegoro, semerap boten? Boten, ngeten. Surabaya ke Bojonegoro paling jauh niku bisa sampai 3 jam sampai 4 jam. Ono sing cedek mak 2 jam wonten. Kula biasane pengaosan kalih ayah kula niku 3 jam sampai 4 jam numpak sepeda motor. Sampai ayah kula mboten wonten, ayah kula sampun sedo, kula tasik numpak sepeda motor. Dados teng Bojonegoro petang jam kula sepeda motoran dhewean. Kula wanek-wanek nek wis pokoke niat ngaji, pokoke niat budal, wis budal kula petang jam. Kadang panitia sampai melas ningali kula. Lah ning mobile pundi? Mboten, kula mbeto sepeda motor. Nek tenggene mriki sepeda motor jenenge napa? Hah? Honda? Oh. Dados tenggene mriki nek sepeda motor niku jenenge Honda. Padahal Honda niku mboten wonten sepeda motor nggih. Oh, wonten ta? Loh, nggih, tapi kan Honda niku kados ana tambah. Lah nggih Honda bias ngere kan ngeten Honda Yamaha ngoten niku to? Nggih. Lah sing biasane wonten sepeda montore niku kados. Oh, wonten nggih. Ana sih nggih nggih kula sing mboten semerap nggih nggih nggih. Shalu ala Nabi Muhammad. Tiang mriki nek ngarani sepeda motor napa? Honda. Aja gak ora Honda, napa-napa liyane. Beat. Pit. Dadi basane sepeda motor nang kene pit. Estu ta? Bu, estu ta mboten? Pit. Dados riyen pit montor. Dados riyen kula saking Surabaya, Bojonegoro, petang jam sepedaan numpak pit. Piyambakan. Kula ditangleti kalih panitia, "Ning, mobilnya mana?" "Mboten, kula bawa pit." Kula namung gawa pit montor. Ngoten iku panitia kadang-kadang sampai kepikiran. Lah pripun ning napa saged mbeto berkate? Biasane panitia kan berkate gede-gede ngoten iku lho, Bu. Biasane napa saged mbeto berkate? Kula nggih sanjang mawon jenengan tidak usah khawatir. Saya sudah ikut pelatihan gawa berkat. Nek atasane berkat sak monten mawon kula nggih saged mbeto. Jenengan mboten usah kuwatir. Kula saged dadi berkat gede-gede. Berkat wageng ageng niku kula taleni nanggone sepeda motor ngoten niku nggih kula saged beto. Cuman nggih kula badhe sanjang mawon tenggene panitia sakniki kula beto mobil. Napa nggih? Mboten kula mek ngomong tok sakniki kula beto mobil. Masih yo gedhe yo kamot wae. Shalu ala Nabi Muhammad. Boten, boten, kula boten, boten nyuwun kok boten. Dados riyen niku lho duduk iku ceritane asline. Ngeten, ceritane ngeten. Kula riyen pengaosan kalih hayangi kula niki balik tenggene materi wong wedok ganas niku wau nggih. Wong wedok kadang nek karo dhuwit kadang sampai ngilangno ajine wong lanang, sampai ngilangno harga dirine wong lanang. Naudzubillahi min dalik. Jenengan tingali kula biyen nek pengaosan kali ayah kula mampir tenggene emperan-emperan Surabaya, ana wong lanang lenggah tenggene ndukure becak. Ana wong lanang lenggah tenggene ndukure becak ambek ngenteni ronjot.
Semerap ronjot. Ronjot itu apa ya? Gini. Kan mboten napa-napa, kan pancene beda basane to. Gak apa-apa, diterang nih. Ronjot itu nek jenengan numpak sepeda motor terus mburine ana kanan kiri ngoten niku lho. Apa itu namanya? Rombong. Keranjang. Nah. Niku hah? Engeng. Napa-napa? Engkreng. Engkreng. Pakai K. Engkrek. Dados ana wong lanang lenggah nang gone ndukure becak ambek nunggu i engkrek. Terus nggih? Engkrek iki niki wau, ternyata wonten cagake. Dadi kan engkrek kan wonten kali ngeten iki nggih. Tengahe niku wonten cagake, terus ana jajan-jajan 500-an, jajan-jajan 1000-an koyok kacang-kacang ngeten niku lho, ditunggoki, dideleh tenggene mriki tiange nang gone ndukure becak. Disopo kali hayai kulo bapak kulo nyopo assalamualaikum pak jenengan lanopo yang menten kok dereng mantuk kok belum pulang kenapa nggih pak kulo mboten wantun mantuk gak wani mantuk gak wani mule lah lanopo dagangan kulo gak payu. Lah lanopo dagangan gak payu kok gak wani mulai nang omah ono mak lampir. Mergo saking medeni ne wong wedok. Loh mosok pak gara-gara dagangan gak payu jenengan diilokno mosok diseneni lo. Bojo kulo niku nek katik kulo mantuk boten betul duit isok-isok kulo diseneni tek ngamek gono golek. Loh nge ta? Nge. Ya apa mas? Dagangannya dina iki apa? Ya Allah dek, sepurane ya dek ya, gak payu dek. Ya apa sih blok goblok? Wong lanang di goblok-goblok nih, koyok gak ono aji nih. Bosone kulo kekasaran boten. Oh teng mriki kasar nggih? Ngapunten ngapunten nggih, soalnya teng Surabaya ngoten niku biasa. Napa nek tenggene mriki basa aluse goblok napa? Apa iku mau? Pauk. Yes ngono ya. Ya apa Mas dagangane? Dina iki. Gak payu, Dik, sepurane, Dik. Ya apa sih, Uk? Pauk. Kok iso dagangan ke tisu sampai dalu gak payu iku sampean ancene, Pak. Pak, kekasaran mboten? Eh, sing alus napa? Bu, kula nderek ngapunten nggih. Basane kan benten-benten. Nek tenggene mriki napa? Nggih pauk niku. Pauk niku kasar napa halus? Oh halus banget. Sampe bujuki aku ya. Iki wong-wong wajahe sampe ngene kabeh lho. Napa nggih? Lho, bodho niku gak kasar ta? Oh, mboten. Oh nek bodho gak kasar. Yes pokoknya wong lanang dilokno nek basane Surabaya goblok. Ya apa sih mas? Sama niku kok iso dagangannya gak payu ku ya apa? Di Senen intek ngamek gak nong galek ngapunten goblok pauk napa malih? Bodoh dan lain sebagainya. Wong wedok mboten pantes ngomong niku tenggene tiang jaler mergo tiang jaler niku imam. Halo? Tenggene keluarga pemimpinne niku tiang jaler. Aja sampe wong wedok ngomong elek-elek nang gone wong lanang, napa male sampe digoblok-goblokno, napa male sampe dipauk-paukno, napa male sampe dibodoh-bodohno. Naudzubillahi min zalik. Ana wong lanang kok dagangane gak payu. Pripun Mas dagangane? Payu napa mboten? Ya Allah, Dik, sepurane, Dik, gak payu, Dik. Oh, gak popo mas, mboten napa-napa. Sing penting awak dhewe wis berusaha, sing penting wis ikhtiar. Masalah rezeki wis ana sing ngatur. Sing penting janjiku sehidup semati. Pagi makan takkan pudar cintaku. Wallahi
hidup susah digubuk. Eh lagu ngene aja ditabuhi. Walau hidup susah digubuk prekete. Wong kadang-kadang wong wedok nggih saged muring-muring gara-gara sing lanang gak nyekel dhuwit. Na'udzubillahi min. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedoyo diparingi rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma. Carane nyedek nanggone alim ulama, nyedek nanggone kiai njaluk barokah doa, nyedek nanggone wong sing ahli ilmu agama. Jenengan sowan tenggene kiai, yai nyuwun sewu yai, jenengan dungaaken kula nyuwun barokah Fatihah, nyuwun barokah donga kaping telu wong kang kumpulana insyaallah diparingi rezekine barokah kabeh. Amin Allahumma. Rezeki sing barokah niku ati sing duweni sifat syukur. Pinten mawon rezekine tetep gak rumangsa kurang, niki rezeki saking Gusti Allah, alhamdulillah. Kadangkali yang sering kali membuat kita tidak bisa syukur niku mergo kakean delok tanggane, kakean delok pinggire. Napa? Nek tiang mriki nek tangga basane napa? Tangga. Kakean tanggi, ngaten nggih? Tangga napa tanggi? Tangga. Kakean delok tanggane, delok tanggane, ningali tanggane kok uripe enak. Ya Allah, cek enake uripe tanggaku gak kaya aku. Nauzubillahi min. Semua sudah ditakar masing-masing, rezeki sampun wonten sing ngatur. Kabeh duwe masalahe dhewe dhewe. Tanggane sampean sing koyok-koyok uripe penak, koyok-koyok uripe enak, gak ono masalah, niku nggih gak ada masalah piyambak. Enak niku sawang si nawang. Jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak kari nyekel mik ngoten nggih. Kula nggih enak ningali jenengan. Ya Allah, wong Purworejo iki cek lemu-lemune. Ngeten iki kira-kira duduk duwe cicilan ta mboten? Lah kan mboten ketara, gak ketinggal. Mboten ketinggal saka mriki, kula ningali jenengan nggih enak-enak mawon. Pengajiane wong Purworejo, ya Allah, ana sing sila, ana sing selonjor, ana sing medongkrong. Nggih mboten napa-napa, cek enake pengajian alhamdulillah. Tapi enak niku sawang sinawang, kabeh wonten masalah piyambak-piyambak. Nek jenengan semerap lagu sing biasane kula beto, menungso urip teng alam donya. Nah, jawabane ngoten nggih. Dijawab burine nggih. Pripun niki lanjut napa mboten? Ayo, menungso urip teng alam donya. Ah, jawabane burine belakangnya ngene. Teng alam donya, ngaten nggih? Aja kaya jenengan wau, teng alam donya. Nya. Sanes kados ngoten. Jawabane teng alam donya, saged? Monggo. Menungso urip teng alam donya. Oh. Diam dulu semuanya belakang. Menungso urip teng alam donya. Iya enak masya Allah. Oh madep mriko. Oh kula madep mriko mawon. Nggih pun. Yo, menungso urip teng alam donya. Agak semangat. Menungso urip teng alam donya. Coba menungso urip teng alam donya. Kiki. Wajib usaha kelawan donga. Hah, mboten usah, gak usah. Ngarepe tok. Dadi saya komando begini, kalau tangan kula ngeten jenengan nyaut. Oke? Okay? Menungso urip teng alam donya.
wajib usaha kelawan donga, hasil ora maksud kang den seja, gumantung ngersane sing maha kuwasa, menung seurip tinitah podo dado bondo tonyo dicatah beda, mula ati kudu tansah nrimo, ora usah meri-meri karo tangga, wes dikandani gak ngono. Kok dadi orang rewes iki, yo apa ceritane? Ake wong stres mergo uripe gak beres, tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong purwa. Salawatan marhaban ya nurul aini, marhaban jatal husaini, marhaban ahlan wasalan, marhaban ya khairatai, marhaban ya nurul aini, marhaban jatal husaini, marhaban ahlan wasalan, marhaban ya khairatai, menung seurip teng alam donya wajib usaha kelawan donga, hasil ora maksud kang den seja, gumantung ngersane sing maha kuasa, menung seurip tinitah podo bondo donya dicatah beda, mula ati kudu tansah nrimo, ora usah meri-meri karo tangga. Selawatan marhaban aini, marhaban jatal husaini, marhaban ahlan wasalan, marhaban ya khairatai, marhaban ya nurul aini, marhaban jatal husaini, marhaban ahlan wasalan, marhaban ya khairatai. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Wong kene tepuk tangan ae medit nggih. Ya Allah, sing tepuk tangan tak dungakno saged budal Mekah Madinah. Ayo tepuk tangan pisan engkas. Wala mungkin pancen dasarane wonge alus, dadi nek tepuk tangan yo pelan epek. Ya ora apa-apa, mboten napa-napa. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki rezekine barokah kabeh. Termasuk salah satu tanda rizki barokah niku pripun, wonge tambah soge tambah loman. Tenggene mriki loman basane napa? Blobok. Loman blobok. Blobok. Basane loman dermawan. Blobok. Blobok. Nggih pun, mboten apa-apa. Salah satu tanda orang rezekine barokah niku tambah suge tambah blobo. Ayo sepakat kabeh muni blobo. Tambah suge tambah blobo. Kadang kan wonten tiyang niku tambah suge tambah medit. Medit nomer iki napa? Pelit. Wonten tiyang niku tambah suge tambah pelit. Ora tambah blobo, tambah pelit juara internasional. Tenggene mriki wonten tiyang tambah sogeh tambah pelit. Kata tiyang nggih ndugi ten mriki. Gawe kodhong werna apa? Ireng. Aku lah. Ana wong kok tambah sogeh tambah medit tambah pelit gak tambah bloboh, berarti rezekine gak barokah. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki rezekine barokah kabeh.
soale kadang-kadang tiang niku nek ningali masjid tenggene mriki wonten masjid e mboten? Sebelah mana? Pundi, pundi? Tengguri niki nggih. Biasane masjid tenggene mriki rame napa sepi? Hah? Sepi napa rame? Sepi. Astagfirullahaladzim. Afdhalud dzikri fa'lam annahu. Terus jenengan kinten kula mayit ditahlili ngoten Bu. Mantun ngeten, masjidnya diramekne nggih. Ada kotak infak apa enggak di dalam masjid? Ada. Diisi. Halo. Diisi. Biasane nek ngisi kotak infak gawe dhuwit gedhe napa dhuwit cilik? Ngoten niku mergo kulino nek ngisi kotak infak gawe dhuwit cilik. Mangkane anak-anak ini ru kabeh, mulai sekarang monggo ditekankan nek ngisi kotak infak, ayo ngisi gawe dhuwit gedhi. Diisi gawe dhuwit gedhi, misal kok ana kotak infak nang masjid, buka dompet nang jero ana dhuwit 1000 ambek 50000. Sing jenengan lebokne sing pundi? Hepun mboten apa-apa sak kersa, tapi ketahuilah ibu-ibu sekalian, tidak ada orang yang loman, tidak ada orang yang bloboh tanpa kulino, tanpa kebiasaan. Orang yang sekarang dermawan itu karena dia terbiasa sedekah. Mangkane gak angel, mangkane gampang. Ngoten nggih? Carane pripun? Dipaksa nanti yang akhirnya terbiasa. Setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Wajahnya langsung berubah kabeh. Setelah ini kan ada kotak infak berjalan, monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang ngoten nggih. Terus mangke lajeng malih kalih kula. Kinten-kinten jenengan kuat sampai jam pinten? Nggih, siap. Pun, monggo. Kotak infaknya mana? Di oh itu kotak amal. Niku sing beto kotak amale ibu-ibu kerodong baju putih ping ping kudung kuning. Nah, dilihat nggih yang pegang kotak infak yang itu. Mbak-mbak sambil dilihat ibu-ibu yang punya gelang banyak tapi ngisi cuma 2000 minta lagi Mbak ya. Lha apa gelange dicopoti kabeh iku? Nggih, monggo ditingali. Sing ora usah alasan gak nggawa duit, nyile kancane. Mangke nyampe griya dibayar. Ngaten nggih? Nggih, monggo sambil jalan sambil kula iringi shalawatan. Shallu ala Nabi Muhammad. Suluku suluku pato Romo menyang Solo leh oleh payung muta macetet lolo lebah wong mati ora yen urip golek duit tak sergap ibadah, golek duit tak sergap ibadah, yo sergap ibadah yo golek duit. Ngaten nggih pundi-pundi gelak-gelak. Rongewu ya Allah ya Allah nggih pun si bismillah tambah api lumayan bismillah.
Niki grupe saking mriki piyambak napa ngundang? Ngundang. Pundi? Grup pundi? Oh, Purworejo saja. Oh nggih. Ngisi kabeh nggih? Ya, masih ya wajahnya kayak ora duwe duit kabeh ngene. Ngeten. Ayo pundi-pundi aku Mbak, kene Mbak. Mengko aku diarani medit sing gawe kudu ngireng. 100 cukup kurang? 200 cukup kurang? Kok kurang terus? 300 cukup kurang? Hei! 400 cukup kurang? Astagfirullah! Eh, Masya Allah, entuk warna abang iki mau paling teko aku ya. Masya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, tepuk tangan Bu. Ini kan seger ngono lho nggih. Nggih. Cobi tokoh masyarakat teng pundi? Tokoh masyarakat teng pundi? Pak Kades teng pundi? Pak Kades. Pak Kades sing pundi? Oh, ngaten nggih. Aja sampai ana sing keliwatan nggih. Sedoyo ngisi. Sluku sluku patok patok ela elo siromo leh oleh payung muta sluku sluku patok patok ela elo siromo menyang Solo leh oleh payung muta mak jendet lolo loba wong mati ora obah yen obah meteni bocah yen urip sergap ibadah monggo. Kiki wes. Cek. Niki pegang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dari Kuta Arjo tadi jam 4 pagi. Mriki. Naik sepeda terus sendirian. Sendiri. Iya. Sendiri banget. Iya. Orop mik. Cek. Sendiri banget. Ya. Banget. Coba lihat sana dulu, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa, jenengan kok kesini kenapa? Jauh-jauh. Mencari ilmu. Nggih, estu. Jenengan beberapa kali kepanggil kula nggih? Tiga kali. Tiga kali kepanggil kula. Terus sakniki kepengin kepanggil malih.
Boten bosen. Boten. Boten? Boten. Oh, berarti seneng kepangge kula nggih. Nggih. Oh, soalnya wonge manis soalnya. Iya lah. Niku klambine jenengan? Pesan. Pesan. Pesan nang pundi? Pesan sudah setahun yang lalu. Sudah setahun yang lalu. Jenengan buka dudukne wong-wong ngono. Ke tepuk tangan, Bu. Lah niku sintene? Niku sintene? Barusan ketemu. Oh, barusan ketemu. Terus kenal. Dari Magelang. Magelang saka mriki celak napa tebe? Tebe. Rombongan tiang pinten? Rombongan tiang pinten? Nete napa ngoten niku, Bu? Ngojek. Ya Allah. Jenengan estu bidal mriki ado-ado kepengin ndelok aku tok. Bu. Kula paringi 100 napa 200? Terserah. He. Ora usah melu ngomong. Sedikit banyak. Mele. Bersyukur. Iya, bersyukur alhamdulillah. Tapi saiki kudu ngomong 100 apa 200? He. Ayo jawab 100 apa 200? 200 kata ibu itu. Enggak, terusin jenengan 100 napa 200? Terserah neng Omi. Enggak, mele 100 apa 200? 500. Boten, boten. Oh, boten. 500 es tuh, boten. Terserah, ning Ome Laila. 500.000. Tapi nggih seperti biasa, masing-masing ono pertanyaan nih. Nggih, siap? Wau engkang kaulo terangaken. Sayati zamanun ala ummati yafirru naminal ulama iwal fukoha. Setiap umat Kanjeng Nabi akan ada masanya umat Kanjeng Nabi bakale didohne akeh ngado, akeh sing ngado saka alim ulama. Yeah. Kalau sampai itu terjadi, yang pertama Allah akan berikan musibah, yang pertama rezekinya tidak berkah. Rezekine mboten barokah. Betul apa salah? Tepuk tangan. Tepuk tangan. Berarti mirengaken kula niki, ngeri ngekno banget. Ngeten amalan julu suka saatan fitolabil ilmi khairum min alfirok atin, artinya ngeten berangkat ngaji pahalanya sama seperti orang sholat 1000 rakaat. Betul. Alhamdulillah, terima kasih ya Ning. Yeah, sami-sami. Male berarti ngeri ngekno ibu. Hah? Sholat pengen ditakoni. Robbilahul usna bisa. Hah? Robbilahul usna. Apa? Robbilahul asma. Oh, nggih, monggo selawatan, monggo. Nggih, kalih ngentosi niki lho ibu-ibu ngisi. Sholawat Nabi Muhammad. Heh, apa jenengan biasakan nek kepireng wonten sholawat Nabi diucapkan nyaut nggih? Sholu ala Nabi Muhammad. Nek katik jenengan gak nyaut, didungakno kalih malaikat ciloko. Malaikat Jibril pernah di bulan Ramadan itu berdoa, celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan nama sholawat disebut tapi dekne mboten nyaut. Ditungakno ciloko kali malaikat Jibril. Napa? Nggih, mangkane nyaut nggih. Monggo jenengan baleni malih. Sholu ala Nabi Muhammad. Lajeng. Robbilahul asmaul husna tusabilahul akwan ilayya arji'un qulu amari lu jaman wa qulu makan. Robbilahul asmaul husna. Sik aja sampe niki khusus nabuyaku. Ayo. Robbilahul asmaul husna. Ngintip dadakno. Robbilahul atwan ilayya. Ngintip ta, Bu? Grogi Bu, apal nggih. Grogi, nggih pun. Apal to mboten? Apal ta. Apal. Lah tidure mbok 3 malam nih. Oh, ngapalne kuwi. Robbilahul. Saya baleni maneh. Asmaul husna. Tusabilahul atwan ilayya. Lu ngintip maneh. Ojo sing apal mawon, sing apal. Sunan Gresik apal nggih? Wali Songo. Apal, yuk Sunan Gresik.
Yo niki apal kabeh, ayo bareng-bareng dikancani ibu-ibu, ayo. Aja ditabuhi, ayo. Adam Alfi ya. Nadom Alfiah niku jumlahnya 1002. Niku mawon sun, ini ku mawon Wali Songo, ayo Sunan Gresik. Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Muri Ya Makbud, Sunan. Kok iso Makbud itu ya apa ceritanya? Makdum. Jogo Raden Said, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Husna Parsodik, Sunan Gunung Jati Sarip Hidayatullah. Tepuk tangan Sunan Gresik. Sunan Gresik Kondang ilmu dagangi, Sunan Ampel Palsapane ilmune, Wane-wane Sunan Giri Tembang dolanane, Sunan. Kemarin saya pol di sana enggak disuruh Mbak, saya lupa lagi deh, Bu. Nggih, Pun, mboten napa-napa. Sampun napa kirang malih? Sudah napa malih? Ate ngomong malih sungkan. Sampun apa malih? Sampun apa malih? Malih. Malih. Pun pertanyaan mawon jenengan kadose sering ningali niki nggih ngaos kula nggih. Sering. Setiap hari. Nggih, setiap hari nggih. Nggih. Berarti ngeten. Kula biasane sanjang bahwa hidup itu harus mencari barokah. Barokah itu ziyadatul khair. Ziyadatul khair itu apa? Aduh, khair. Bertambah usia, tambah lebih baik. Nah, bertambahnya kebaikan. Berarti barokah niku bertambahnya kebaikan. Ono wong tambah api, hidupnya tambah baik, berarti saged diarani urip sing barokah. Paham nggih, Bu, nggih? Nah, barokah itu berarti ziyadatul khair, tambahnya kebagusan. Tambahnya kebaikan. Tambahi kebaikan pun, mboten napa-napa. Tepuk tangan. Nggih, sampun. Monggo, Nara. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuto Arjo niku mriki pinten jam, Bu? 2 jam. Sejam. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Sampun ngisi sedaya dereng. Sampun nggih. Allahumma. Cukupana luberana keluarga sehat kabeh. Amin. Beras akeh, duwe akeh, kanggo sangu lunga barokahe kanjeng. Mugiyo kulondang rapi. Nyuwun tolong amine rodok tegas nggih. Ayo, mugiyo kulondang rapi. Muga sing jomblo ndang rapi. Sing tuwa ndang cepet. Sapa muni mati? Ibu, lenggahe aja medongkrong nggih, ketinggal saka mriki. Nek kula mboten apa-apa, nah nek garangan-garangan iki ya piye? Ayo salawatan sarang-sarang. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Hisalatan da'iman
tawami mulkin lahi sholatan daimatan kitawami mulkin lahi bangga Allahumma wonten tiyang adoh saka ulama adoh saka kiai sing pertama diparingi rezekine gak barokah. Sing nomor kali nek jenengan adoh saka kiai akan diberikan pemimpin yang zalim. Pemimpin sing zalim niku pripun? Pemimpin yang tidak adil sing penggaweane njukuk hae wong liya. Niku jenenge pemimpin sing boten adil. Pemimpin sing zalim, terutama pemimpin-pemimpin sing ngajak kemaksiatan. Naudzubillahi min dalik. Mangkane ayo nyedek nanggone ulama, nyedek nanggone kiai. Sing nomor tiga, katik wonten tiyang adoh saka kiai, adoh saka ulama, Allah akan berikan niki sing paling medeni sing nomor tiga. Napa niku? Diparingi sedone suul khotimah. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedone husnul khotimah kabeh. Amin Allahumma. Mati suul khotimah niku banget larane. Yen gunungane wis katon doyong, rupane pucet matane cawong, mung tola-tole gak iso ngomong, sikile ogel medeni. Dikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lamun nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakale metu. Diwulang dekir ora ka wektu, lambene ndamble untune. Dekir la ilaha, la ilaha illallah, la mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedone husnul khotimah sedaya. Amin Allahumma. Maka dengan berakhirnya bacaan tahlil tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jam loro. Jenengan kuat ta sampai jam loro? Pak, hah? Kuat. Kuat tenggene mriki sampai jam loro? Nggih pun jenengan ten mriki mawon kula mulih. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama, semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Sedoyo kesalahan-kesalahan saking kula, kesempurnaan hanyalah milik Allah. Kalau nyuwun agungipun pangapunten. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sak durunge ditutup doa, tak dongakno sandale ilang. Ngurung ditutup doa kok. Monggo sedoyo donga sareng-sareng, mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kata halal barokah, lunas utange, solih-solihah keturunane. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfa tashafa wa 'afi antal mu'afi. La shifa illa shifauka shifa la yughadir saqama wa la alama. Ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.